Wong
Sugeng Satro lan Ibu Rosida. Ana ireng-ireng ning teras. Bapak Sugeng muga-muga diparingi segera. Ada buah-buah mewah. Buah mewah disigar papan. Dumateng Ibu Rosida muga-muga diparingi sehat walafiat. Amin. Muga-muga diparingi sehat walafiat. Amin lho, Pak. Amin lho, Pak. Angger muni amin banget wis berarti. Loh. Sama luar negeri. Masa luar negeri kok 5 Ora apa-apa. Siji. Loh. Loh. Iya kok. Oh, contoh nek. Rakyat kok. Yo, iku ora apa-apa sampeyan sebenarnya. Yo, 40. Pun 600 iki. Dene, jare kira terus iki. Sopo iki tambah sama seneng yo iki sing ngene. Omongan-omongan sapa sing dikul duwe dikorasa, sesuk dikejar polisi. Duit sing jauh marang tau. Matung kula. Sesuk dikejar polisi. Nanti selesai matung. Ngene. Dikejar polisi lho, cek polisi lho. Ya, aku ora ngono. Bu, niki kula duwe mangke-mangke nggih. Satu-satu. Petik roto. Kena nggih dukungan. Es buah. Aku nek dikejar kok. Oke, wis kok dikejar. Ya, wis kabeh yo, roto kabeh wis. Ya aku Pak Di. Oh! Iki ana tunggale nek. Amin amin. Amin. Alhamdulillah. Ya, terus ya. Aslinya situ tahu. Dasar nanti. Mantun. Pantun. Ibu Sumarti. Ada roti di atas sumur. Mbak Sumarti muga-muga panjang umur. Amin lho, Mbak. Amin. Nek tekan terus pantun terus. Nyelot gede lah. Iya, matur sukarun ya. Nanti, nek gateng kowe ora apa-apa. Ya kantor iki kan bae. Oh, nek duwe Korea lah gelem kowe. Masih dong, masa. Kantenge. Iya. Ya. Ya, Yul. Kono ngene. Kono ngene. Iya. Yul. Iya kata-katane. Manut jenengan ki mawon to. Pantun monggo. Oh, pas mawon. Pun Mbak sinar le. Aku sane triwono nah, aku sane triwono nah. Baik. Ah, baik. Ah, putus ngoten lho Mbak. Kathoke teng mriki, Mbak. Mbak iki sabar yo. Bulon, gendera pecah. Respon akan jawabkan berbagai macam
Senopati perang soko ing medhak wis padha siap saka kumpul oleh kerajaan alun-alun monggo dina iki kowe kabeh kudu siap anggon perandingan aku sing baru kalian kudu akeh lagi toh yang dina iki tak pasrahke nang Orang Tomo, Siyogo Makari, Nestio Sanjoto Lumaksono Mahkito, Tangyo!
Ayo, kowe arep maju ora? Rasa kita gitu. Kowe wani karo aku. Wani ya? Siap. Siap bro. Siap. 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 Kowe. Wani ora? Sing tantang kowe. Siap. Kamu nih. Piye? Kowe wani ora? Wani. Ayo. Kowe nantang aku. Yo. Siap. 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 Tapi ngomong kono Maju sapa? Siap. kono ngarep. Aku siap kok. Lah iya nyerang lu perang. Perang. Lah iya. Hei, kowe. Lah kowe wis Kowe ku kenal. Sopo wis sopo? Kowe ku ngerti aku. Gapa? Pintu. Kok jenenge pintu iki? Begini yang ini ora ngerti. Lah kowe iki sapa? Sapa? Ayo tak kenal. Sapa? Saya ngomong lu sapa? Kowe udah duduk kok. Sopo jenengmu? Minti. Min. Iya. Kenapa sapa? Minti kok dedek iki apa? Ngene apa ora? Min. Ayam. Tiwi. Pilih. Berarti Minti. Nanti piye? Oh, Minti ayo. Ya wani sih. Kalau saya api, api, jos, belum api. Kowe kalah toh? Yo. Apa? Kalau dapat Menang. Lah aku kok jejeg kok berikan lho. sakit belum menang, Jejeg ora masalah. ora masalah. Susu kulo penuh kowe nek bocor terus piye? Pilih plastik. Kowe wani ora? Rasa ngomong. Maju. Paneni, paneni, Wani ora? paneni, kalau paneni, ojo mundur deh, ojo mundur, terima gede lo, gede, Gede. Apa barane? Apa? Weh, gini. Ayo musuh. Ayo koyo.
Udah le, aku pilih le. Masa cepat kami ini jelas. Carane ben muni tak kandhani. Piye carane? Carane. Ora wi kudu ae. Fotone kok blonceng. Aku mbok apa to? Tak sendiri. Masa aku sebut sundul. Kudune musuhe. Musuhe. Ojo teko disundul. Tapi kapan? Biasa. Biasa.
Sing duwe kowe. Nomor 1. Juga guru ya raja. Kencing suwe kan yo. Sopo sing? Kowe aku. Kowe mesti sopo ora, Pak? Kowe bisa. Kowe bisa, Pak. Kowe banter aku banter kalah. Kenapa gawe ngene? Cara aku jelas tak? Sopo sing? Oh yo, sing kuat kalah. Hahaha.
Orang mana Jakarta? Orang balik ngono nyok-nyok. Balik. Tangannya dhisik. Sisane terus sikile. Oh, tangannya sikile. Nah, tangan. Sirah. Sikit. Dicontohin nek. Contoh nih. Abang-abang iki sore kurang yo. Iki kakek nasi nyambi. Yo. Ya. Kaleman dah. Itu mau malah pinter kok. Tolong atuh. Eh bos, Wes jane aku ora. cek. Sopo sih? Nah, Apa? wong glenggo. Jane aku ora. Wong gerang tuh ora mari-mari. Kita dito ora. Nah, Nanti mau dito. Telepon ada lah langsung. Masuk. Rono, tak tinggal le. Jadi tekan kalah dari rumah. Woi, solo peperangan. Angan tanono. Aku nek sapa Petri. ora teges wedi ora. Ora. Apa sing bisa lupus hatamu.
Kalau kalian coba membuat dong privatmu. Makananku tak kementah. Ada pawai bagus. Macur ini tak kembang-kembang. Yang pancen wis imamur. Ayo, let's go. Let's go. Pancen ketoprak panggih budaya budaya tenang. Oh, ketoprak panggih budaya ya, Mbak. Ya pancen bener le. Walau rame ya, Mbak. Pancen rame. Pokoknya iki sing perang mau bagus-bagus kabeh ya, Mbak. Iya mbak. Satune api-api. Iya pancen bener le. Wah, iki yo mahal iki, Mbak. Nah iki murah kok le. Kok murah piro to, Wong Mbak? anggone sedulur dhewe ya murah. Ngene sapa nek Mbak nek sedulur dhewe iki? Mas Ugeng. Oh, sugeng to, Mbak. Kuwi ono artine, Mbak. Nah, sugeng. Suwi apa, Mbak? Sugeng. Geng apa, Mbak? Gede. Berarti Sugih tergede. apa Dewi, Mbak? Alah ngono kan dadak ditakono. Alah, yo nang ngono yo, Mbak yo. Yo, yo tendelak yo, Mbak yo. Golek sing gede mah. Opo para beres.